Nggih, sampun. Matur sembah nuwun. Ya wis seneng-senenge dicukupke semene sik ya, Nduk ya. Iya, Mak. Mengko umpama ana pamundutan sing durung dipinangkani, mengko dipinangkani ning sesi gra-gra. Ning goro-goro. Heeh, mengko dipinangkani ning goro-goro ya, Mak. Wis ae gek neruske laku. Selak pengen ndelok budalan. Ayo Mak tak derekke. Enjing bical kumuruh saking jroning raja. Gong ingkang bala kuswa prabusananira. Lir surya watalira saka ing calanidi arasa madangi jagat tumungop mungopaning sapucaing ukir Marababang sumerat kring soroting surya mega lan gunung
Tretenoning pasewakan
ilahing astu nama sidam mayangkara sawise satata lenggah padha kanthi harja peswani Anoman. Duh, Hyang Rama Dewagu nggih. Inggih, Panembahan. Awit mundi pangestu paduka Panembahan ulus raharja pisuhan kula kejawi saking menika. Ingkang abdipun Anoman ngaturaken sumangga mengko abekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Panembahan. Ya Anoman iya. Jeneng sira ngaturake pangabekti wis dak tampa. Akarya bombonging penggalih mung wae pangestuku wae tampanana Anoman. Ih. Sangat anggen kula mundi dadosa jimat pariwih. Semono uga jajal reka bayune raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak sowan. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngaturaken pabekti Panembahan. Ya wis dak tampa kanthi sukaning manah. Mengko dhisik Anoman. Kaya sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetruka mapan ning wukir kutha Runggu kene, mongko nitik liringing netra cupra-cupri Brahmarasari sajake ana wigati tumuli matura paran wigatine Anoman. Nggih. Kepareng matur wonten ngersanipun paduka Panembahan. Nanging jumadung daduka mbok bilih wonten lepat atur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Ya Anoman ora dadi apa. Sirna narasa wigih ringa-ringa Anoman. Duh, jimatipun den kula. Hyang Adi Panembahan. Pramila kula sekadang sami adhedhanggan wonten ngarsanipun Sang Maha Muni. Esdining manah kula boten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Panembahan. Keparenga anuntuni margining kayuanan miwah sampurnaning sangkan pareng dumadi. Keparenga anguntapaken dhateng kamuksuhan dasat kula prapting delahan. Jercotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuhun Prabu Rama Wijaya ngantos sakmenika. Sekti sampun rumaos sungkan tinitahing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan. Inggih menika Juwa Wirang Gumbira Papa Mulya lan sapanunggalanipun. Pramila Panembahan mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Panembahan kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng dasat kula Panembahan. Wong ilahing Anoman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk. Monggo wedharan iki ora kena disangga enteng lan titiwanci iki kaya durung ana nanging Hyang Widi. Ewadene samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anoman. Nggih, matur sembah nuwun Panembahan. Ing mekaten lajeng keparenga ingkang abdi cumadung dawuh. Senggana Anoman. Malah kalenggan iki aku bakal munggah ana ing sanggar pamujan nindakake Panembahan. Sira wae Anoman sekadang sawetara ndak tundung metu saka njaba. Ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul. Krana kalenggan iki kutha Runggu bakal ana dayoh kang teka. Aja nganti tamu iki mengko bebutek banyu bening lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake Panembah Anoman. Anoman malumpat sampun rapteng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Oh, kasinggihan ngesuhaken dawuh timbalipun Sang Adi Panembahan. Nanging menawi dayung menika mangke namung badhe risak ajajak dosa ngupaya kanca kados pundi Panembahan. Purba wasesa ndak pasrahke marang jeneng sira Anoman. Nanging nganggo
duga lan prayoga. Ayo nok ngesuaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Peremban Anoman lan Jajal Wreka. Lalung sendak babakali Surtiti kang padha ati-ati rono aja nganti ninggal duga lan prayoga Anoman apa dene Jajal Wreka. Sigra dadang gayo angkasa sira risang Ramandaya pati arane wil katasini kadangku Anoman Mayangkara rening nggonku swana ngersane Hyang Adi Peremban Begawan Desa Sidi kepara rada adoh aku ya begawan Menaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuh Sang Maha iku aku Situbanda bayuning gajah aku go cumadung dawuh nadyan aku bayuning naga ugi cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta aku ya sowan kepara caket nanging kurang wijang enggal dawuhna Anoman
Kadangku bayu kabeh. Apa ingkang dadi krentek ing ati awak dhewe? Kabeh wis ndak aturke ana ngersane Sang Maha Yogi, ya penemban Begawan Kesawa Sidi. Ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuh pangantikane. Iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga. Marga isih akeh jejiban ingkang kudu disanggala ning Marcapada. Melu ngisas angkara murka budi candala mula. Kadang bayu padha sabar dhisik. Bener sing dadi pandukaku bener. Awake dhewe pancen durung titi wancine yen nyuwun disampurnake apa meneh. Iki kadang bayu kaya wis jangkep merga kadang bayu iku ana 7. Iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara Bayuning Kusuma. Dadi pangrasaku kaya isih gotang. Ya bener. Kuwi bener isake jejiban kang kudu disanggul. Melu ngewangi Werkudara Bayuning Kusuma nggone memayu ayuning bawana ngreksa kahyuananing jagat. Ya anuan. Lan banjur wis sing dadi dawuh Sang Maha iku. Para kadang bayu. Malah iki mau Sang Maha wiku dawuh marang para kadang bayu supaya mudhanana lengkahe ngarga kutha Runggu. Nanging merga manut pangandikane kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh. Nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening. Para kadang bayu wis paringan purba wasesa supaya balekake utawa nrenggalani. Lan saka pandukaku tamu iki mesti ora mung ijen. Nanging nganti wadya bolos gelar sepapan. Yen pancen mengkono prayogane ayo gek dipethukke. Wis rasah dadak nganggo kesuwen. Ayo tinggal dipethukke wae sekirane gawe geger dihadapi bareng-bareng. Wis ayo. Bareng-bareng dipethukke. Ayo.
Karna sithik prawireng jurit pajanging ranangana mingiraken sangkala titik Paman Harya nembe badhe minggahing pertapan iki malah wonten wujude Wanara Seta nyegat lampah kula. Inggih, Nger. Mboten namung munyuk niku. Nika nggih enten butane ana sing sliwar-sliwer ning dhuwur. Niki arane kula kok bonbin. Bonbin kuwi apa? Kebon binatang. Apa sajake cantrike pancen wujude kewan-kewan? Ning ya ana butane barang. Kok ya gumun aku. Wisata wae. Mengko dhisik lagi arep munggah ana pertapan iki ana wujude kewan werna-werna. Malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih. Ayo, yen pancen kowe padha bisa tata jalma, lan yen pancen duwe jeneng gage ngaku aku sapa? Jagat Dewa. Abane aku sak kanca sak gelemu dhewe. Nadyan aku wujude kewan, nanging aku bisa tata jalma wae adalah bisa tata jalma ya. Yen ngono kowe duwe jeneng sapa aranmu? Nadyan wujudku anara nanging iku ora mung kethek sembarangan. Takon marang aku Raden Senggana Anoman. Aku Dedya Jajal-reka. Nitik saka agemanmu kuwi cara Nalendra. Ratu ngendi? Sapa jejulukmu? Ditepungke wae aku nata mbok. Nata ing Ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Sengkuni, Patih Negara Ngastina. Ya. Aku wis tau krungu kondhangmu ana parigawe apa? Dene padha tumeka ning ngarga kutha Runggu kene. Anoman. Jaring pertapan kutha Runggu kene bakal mudhune wahyu pepakem Kutha Rama ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidi. Lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike dasar Kepranyata, aku sak sedulur iki dadi siswane Sang Mahayogi. Lah yen ngono, ayo kowe saiki sumingkira. Aku bakal sapet jagong kelawan Begawan Kesawa Sidi nyuwun wahyu Kutha Rama kuwi. Narpati Basukarna, aja gumampang. Merga pepakem Kutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake mongko tekamu. Neng kene nganti wadya bolos gelar sepapan tegese kowe mung arep mbebutek banyu bening. Apa meneh nggawa Kurawa nganti Kurawa. Mongko Kurawa wis kundang ambek angkara murka, mula baliya wae. Dalah. Gampange kowe ngalang-alangi aku, Paman Harya. Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki. Inggih sendika ngestahaken dawuh. Kurawa. Yo gek do nyambut gawe yo. Yo gek nyambut gawe man wis pun man minggir lak idak-idake man kowe man.
Semane methukke aku kowe jelek urip. Jelek nyawange semi rembulan kowe. Ayo. Ora sakakean guru sing tanpa guna. Wani dening aku, Apa kowe wani dening aku? Apamu sing tau dene babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patimu. Leto ndasmu. Kok ampuh terang. Tinggal aku. Wah. Ya. Wah. Waduh. Astaga. Oh. Mati modar
Mati. Biar mati. Ayo. Cocok tuh mbak, jebol dadamu. Rasaido, ojoido. Ayo balik ke rebutan. Mati. Yo, candak rica-rica itu. Us. Wah, yo ngece kok iki. Kon ngedhuki ra iki. Ayo. Ya. Oh.
Kurawa bubar maut mungsuh karo Anoman. Aku ya tak golek mungsuh sing imbang. Kowe butuh anu sapa? Jajal Wreka to kowe? Aku. Ya aku Ditya Jajal Wreka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsuhmu karo Raden Dursasana. Ana sira tak nggo bal-balan aku. Pajurine tak rimah-rimah untal malang. Oh. As. Wah. Wah. Awak rubuh sambat toy. Wah. Waduh. Wah. Alah. Ayo. Modal. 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 Wong ne. Wedian ya. Wah, modal. Aduh. Wah! Wah! Pripun ger? Jebul siswa-siswane Begawan Kesawa Sidhi ya ampun. Nadyan wujude kewan-kewan ing boten saged disangga enteng. Kurawa bubar maut. Lah prayoginipun pripun niki? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kesawa Sidhi. Lan cetha yen niki pepakem aku Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih, nggih. Cetha mboten diwedharake. Cetha mboten diparingke. Lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenaning Begawan Kesawa Sidhi.
badhe kula lepasi senjata Kunto paman. Nggih, prayogi saat menika nggih. Mang lepaske nggih. Jagadéwa Bathara ing atas Narpati Basukarna kek satriya lan senopati. Nanging lakok laku culika nglepaske gegaman. Mongko sing dituju sesembahanku Begawan iso sidian ngono. Tak saute pusakane karo kae. Pusaka senjata Kunto malah disaut kalih Anoman pindha dipurlasa bebahiku kok. Monggo samenika pusaka ampuh. Monggo menika pusaka ampuh paringanipun Dewa Paman. Aduh, nggih. Lah lajeng kados pundi? Napa mundur kemawon Paman? Kurawa manggawe mundur. Kula tak ten mriki mawon taunana Widanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kyai Kunto. Kang Cinarito sareng ing lampah ing sakwetaning negari Singgalapura wonten asramaning Pandhita Winastan Pertapan Tesana kinarya pertapane Sang Raja Pandhita Peparap Begawan Wibisana karana sedyaning kalih kaya wus rumasun kan dateng eden-eden ing Marcapada labet kapegat kawagatan sing pepundhen kang wis ngrumiyini swarga ing Guru Loka.
Daryawantara Ratresdining kalih parikedah sumusul dhateng kaweksaning Sang Prabu Ramawijaya. Kaya mangono sigra amurwani kang pandulu sedyane kayun arsa bekas hawa nepsu patang perkawis. Ing mapan anggane ucap dadak sakolana cahya mijil saking jagating dan Wibisana. Nanging bilanging cahya dadi wujud sipati taing Bathara kagiat kadara kasansang Begawan Wibisana. Buta tata kadesaya Indraksa sara maruta Bawana-wana margana gawe jugar nggonku patrap semedi nemah dadi gragapan rasaku. Iki kok ana sipating titeng Bathara kang mijil saka anggaku. Ana cahya patang perkara kowe sapa? Kula Punangkara. Kula menika yakti kadang paduka munggil sajuga dhateng anggo paduka. Mengko cahya werna abang pramila paduka gampil ndawakaken daduka tuwin gampil kabaran nang menika awit saking pangerti kula. Kula